menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sing berlandaskan Pancasila. Seniman Logrok Dolor saiki wis bersemboyan tansah ngikuti perkembangane zaman. Mulane seki pentase sarwa pendidikan tapi gak ninggalno adat kepribadian. Tapi gak gampang dolor wong dadi seniman kudu duweni bakat lan uga ditunjang barek pendidikan supaya wawasane gak ketinggalan. Macem-macem wong golek rejeki, ana sing dagang, ana sing tani, ana sing wira swasta, ana sing pegawe negeri, ana sing dodol bakso, ana sing dagang sapi. Nyambut gawe apa ae aku biyen wis ngalami, senajan dodol bakso ya tak lakoni. Budalku awan mulaiku sampe bengi, mangkok tak duduk sampe pecah ya gak ana sing nukoni. Lu saiki oleh panggonan ku strategis tidak sekolahan. Baksoku tak dol murah sak mangkok 3.000-an, bareng oleh setahun aku dodol karangan. Bareng baksoku laris akeh saingan, tapi gak apa-apa padha-padha golek pangan. Pentolku tak gawe gedene sak gegeman, jabane tak teplok kanji, jerone tak isi plembungan. Arek cilik-cilik seneng mari mangan bakso ana plembungane gawe titut seneng laris alhamdulillah. Mulane wong nyambut gawe napa mawon pokoke temen dadi sandang pangan. Tani sing temenan, dagang sing temenan, pegawai negeri sing temenan lan jujur, insyaallah hasilnya barokah.
Lho kaya ngeten iki, Pak Lurah ngeramek-ngramekno putrane sing nikah, wong dodolan oleh kaya. Kula nggih oleh kaya, lumayan oleh tanggapan menika nek gawe nyicil Bang Mekar. Lumayan. Pun lah nyambut gawe napa mawon, pokoke temen jujur insyaallah barokah. Lah, wong niku wong urip pun kakean pikiran. Wong kakean pikiran mesti gampang kena penyakit. Penyakit niku 10% dari turunan, 15% dari pola makan, 75% dugi pikiran. Mulane pun kakean mikir sing seneng hiburan. Cek mboten kena penyakit. Contone ae lho wong gendeng niku lho. Lah mboten kakean pikiran nah. Lho, sehat, masih turu gak kelamben, ana empere toko, ya gak tahu masuk angin. Tumun wong gendeng kerokan, boten tumun. Mangan sasake apa dipangan barang bosok-bosok ya gak tahu lara weteng. Mulane sampean supaya boten kena penyakit, kudu belajar. Lho sapa sing ngomong gendeng? Kudu mboten kakean pikiran sing seneng hiburan. Lah niki kula ngrambekno kajate Bapak Lurah Sutikno kalian Ibu Wiwin Susianti. Bengi niki kajate mantu sing dimantokno Mas Bagus, Mas Budi melawan kok koyo bal-balan mendapatkan sang kekasih hati Mbak Erna Sari. Saya wakil dari teman-teman Ludruk Karya Baru mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga rukun dan berbahagia. Kula pesen kanggene Pak Lurah Sutikno kalian Bu Susi nempon jam 2 bengi kemanten mlebu kamar. Pak Dono dilarang ndengke. Lho soalnya kamar kemanten niku lawange enten tulisane harap tenang ada Eptanas. Kula enten kemanten anyar iku masyaallah nek eling mangkel ambek maratuwa. Lah ya napa? Malam pertama seneng-senenge kemanten kan. Lho ngoten malam pertama bojo kula turu gembul mbokne. Lah kula gak iso lapo-lapo wong seneng-senenge. Oh iya Dik gak apa-apa Dik. Malam pertama gagal, malam kedua tak ancam wis. Esuk jamu ndoke banyak telu. Siap-siap. Bareng ngoten jam 09.00 bengi bojo tak lebokno kamar bleng. Lawang tak tutup, lampu tak padangi. Lah kok maratuwa lanang ambek wedok melungker ana kono. Wis gagal maneh. Tapi eling kula panjenengan omahe maratuwa niku kamare mek siji. Awan kula duwe inisiatif tak tukokno triplek, tak singget. Kamane maratuwa dhewe kula dhewe. Lah iki aman, gak diganggu maratuwa. Bareng pun kamar dadi jam 09.00 bengi. Bojo tak lebokno kamar bleng. Lawang tak tutup jegret, lho lali gak tak slot. Bareng wis katene. Wis katene niku lho. Lah kok iso maratuwa lanang lawang dibuka glodak, lampu peteng dipadangi bayar terus ngomong, "Lho le kon le." "Nggih, Pak." "Ya wis kono ta le, wong aku ya mari mbek makmu kok." Ya. Mari salat tahajud ndongaaken supados rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados mempelai berdua. Kula pesen Mas Bagus, sampean sakniki mboten ijen, sampean pun duwe tanggungan Mbak Erna. Mulane sirikane napa pun sampe dilek anu lho nggih, pun sampe dilanggar Mas Bagus. Nah, nggih. Si anu mi loro. Pun sampean ngelanggar mi loro. Mi siji, mi suwi maratuwa. Aja. Ping lorone mi jeti bojone tangga mboten oleh. Niku pesen kula dongaken rukun-rukun selalu cepat mendapat momongan. Allahumma amin. Sih saiki
warga ngusian gak ketinggalan zaman buktinya wendodo asik lah kok medeni sebelum aku tahu apa artinya cinta terlena aku dibawanya ke sana setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Moga bareng-bareng. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Nenang kali disopet yuyu ono gedek momotan kayu kate rabi gak perlu sing ngayu senajan elek pokoke lemu kepete ngenok jero sumur ngombe jamu dicampur kencur bojo ceking nek turu nglendur bojo lemu rusakno kasur. Aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Sambung numpak sepeda motor belok kanan rating gending lawas mbak asik nang Jombang kampung kepatian ono selimut kemeledaan Mbak Buyut berjuang mati-matian sing direbut kemerdekaan li-ali tumumpang kasur iling ono larang regane ojo lali pahlawan sing gugur iling ono perjuangane gak mancing iwake lele nek segara ake kapale ojo embelani golonganmu dhewe belanono nasibe bangsane iki ana arek gak patek ganteng kulitane ya rada ireng oleh joget sampe metenteng tibake tau gendeng dung tang tok dung tok tut dung tang tok ting tok tit dung tak tok ding tok pret dung tak tok ding tok dut dung tak tok ding tok dut dung tak tok ding tok dung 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 gerak-gerak tut ding tok tak tut ding dung bro wong kendang kok brokotok ngomong aku lho wis ngomong wis ngedong wis nyanyi ngomong sing apik ngono mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut sing percaya karo Gusti Allah lan dina akhir nek gak iso ngomong apik luwe becik meneng
sing apik. Ngono lho. Ngomong kate ngomong kontekno kabeh ket sore. Kon lak wong Islam sih. Ya iya. Lho ketemu padha Islame apa biasae? Ulo salam. Nah, Aku mang gak ulo salam lah. lah kon nang kok. Lho, Gak ulo salam. enggak no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sing ulo salam hukumah sunnah. Sunah. Sing jawab wajib. Wajib. Ngono. Oh, nek gak dijawab iki ya dosa. Dosa. Oh iya. Iya ta? Heeh. Ngono. Salam iku ana loro. Ana apa? Ana sing wajib dijawab, ana sing gak wajib dijawab. Kono ngomong aja angger ngomong ae lho, kono kaji lho. Kono nek kadung keliru kono dilono wong kene. Kon yo kaji lho. Lah ya padha goblok iki. Salam iku ana loro, ana sing wajib dijawab, ana sing gak wajib dijawab. Sing gak wajib. Lho, wah ngajimu kurang jero kok. Lho wong wingi aku ngaji jero kecemplung sumur. Wajib dijawab, salam sing wajib dijawab. Kaya kon ngene mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wajib. Wajib iya, heeh. Lah, salam sing gak wajib dijawab. Salate imam nek jamaah karo makmum. Ya ta? Imam Assalamualaikum warahmatullah. Mosok makmume Waalaikumsalam. Kaono. Kaono. Ya kaono. Ya gak iku tok. Apa? Ono maneh ulo salam gak dijawab. Apa? Mlebu nang kuburan. Mlebu nang kuburan. Ya. Kono assalamualaikum sapa sing jawab? Wedone sing jawab. Kaji goblok. Ha iki, aku ngomong maneh ngajimu gak jero. Lho, Ndok kuburane anggit wong urip iku. jare sapa ngomong aja gak njeplak lambemu lho. Gak percaya kon. Ana wong mati. Ono wong mati. Mayite wis teko. Mayit. Mayit. Mati kan? Mati. Mayit. Mayit. Mayite wis disuceni. Hmm. Mayit. Mayit. Mayite wis disolati. Mayit. Mayite wis dikubur dipendem. Heeh. Nah, mayit. Mayit. Tapi nek dikai patok urip. Kok iso urip iki lho? Umpamane, kuburane Jonet endi? Dolet matamu ngono. Kancane dimatek-matek. Lho iku umpamane lho. Nek ngono kan gak ono kuburane mayit. Gak ono, mesti ono jenenge. Kuburane iki umpama lho ya umpama. Dadi umpama kon lho. Ayo umpama. Gerang diumpama. Wis dinae. Oh iki kuburane si Dadap si Waru. Mesti ono jeneng. Lah iku ateges iku urip. Gak iso mati. Lho, Wong menungsone mati lah jenenge situ. wong mati jenenge sitok mayit. Mayit, iya. Iya, terus? Nek dikubur ya mayit. Mayit. Lah nek kewan, pitik, delon. Ayam. Dadi menungso iku nek urip jenenge macem-macem. Macem-macem. Ana Agus, ana Jonet, ana Kasri, ana lan liya-liyane. Nah, iya. Nek pitik urip ya pancet ayam. Ayam. Tapi nek wis mati, Mati akeh jenenge. nek menungso ya mayit. Mayit. Lah nek ayam nek Lah nek pitik kan urip dak situ ah. lah nek mati. Mati akeh jenenge. Contone Ayam geprek. Iya, ayam panggang, soto ayam. ayam lodo. Iya. Akeh. Lah iya iku mono. Bangane ku mau mati to wis itu mayit. Kabeh pitik. Iya. Pitik urip jenenge situ. Matur nuwun. Salatmu alhamdulillah. Iya, heeh. Aja lali salat. Ya gak. Salat iku cagake agama. Iya. Umpamane kon ku Jumatan. Heeh. Budal Jumatan. Sapi mucul. Oh. Kon langsung budal Jumatan apa nguber sapimu? Tak takoni kon. Ayo. Kon kaji lho ya. Kaji lho kon ya. Sebarenan lambemu, Gus. Kan budal Jumatan. Jumatan. Bojomu bengok. Bengok. Cak Jonet. Sapi mucul. Kon langsung Jumatan apa nguber sapimu? Lah nguber sapi, Gus. Berarti kon gak Jumatan. Lho iki gak nguber sapi. Dosa kon. Lah apa dosa? Wong lanang iku gak Jumatan ping 3 dosa iku. Lah apa dosa nek sapi ku ilang dicolong wong, sapa sing ketun? Lah, berarti kon gak Jumatan. Lah masih kon. Apa? Nah nek kon budal jemuan, nang masjid. Iya. Bojomu mbungko Mas Agung mulya sapi mucul sing kon jemuan. Lho, aku tetep langsung Jumatan. Lah sapimu? Lho, sing duwe sapi sapa wong gak duwe?
Wong aku gak duwe sapi kok. Kan duwe sapi. Aduh, wong besarane urunan aku kok. Oh, Rame. Iki omahe sapa Gus kaya ngene Gus? Pak Lurah Dono. Pak Lurah Dono meriah ya. Iya iyalah. Ana apa jeneng kaspe? Murup iki apa Gus? Murup iki Gus. Heh? Murup iki. Kan iku kocil kakon iki. Lho aku iki takon Gus. Wong takon kok peteng iki lho. Takon yo takon. Lah iya takon aku iki murup iki apa iki? Innallaha masabirin. Gak ngurusi biring ngurusi murup iki lho. Lah apa biring diurus iki? Kon niku wong primitif ta ya apa sih? Takon. Padang iki lampu. Oh, lampu ah. Iya. Oh, kok iso murup. Lho, lah kuculuk maneh iki. Gak tau sekolah kon. Lho kok tak pateni. Anane lampu iku murup, Heh. itu nek plus ketemu min, Heeh. ngono. Iya. Dadi ton, Tun tadi Paiman karo Paitun. plus ketemu min. Min. Ya. Heeh. Iku terus ana setrume, mulane padang. Padang. Mm-mm. Lho ana setrum iki iso padang. Apa iku? Ya sound system. Ayo son iki lho poteng kok gak ana. Ana setrume. Ana setrum kok gak padang. Ayo ngomong lambemu. Iya, lampu iku padang ana setrume. Iya. Sound system iku ana setrume tapi gak padang. Iya. Lho, anane gak padang. Iya, ayo. Iya. Ayo, gak ana setrum ayo. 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 Ya ya tak balekno kon. Balekno. Apa sebabnya lampu iku kok padang? Anane padang mergo matamu melek. Ayo meremul peteng. Kaji goblok. Goblok kendoro sego tadi. Ayo, Ayo. apa sebabnya banyu laut iku kok asin? Gendeng kon niku. Ket biyen banyu laut iki asin. Ah, goblok kon. Lho, kok Ini sapa? apa banyu laut kok asin? Bape apa kok asin? Anane asin mergo kok dilak. Lho. Lah nek gak iso ngrasakno apa kok muni asin. Kok padha karo lampu iku mang. Meneng lah apa aku dilat. Banyu laut iku. Cek ngerti kon. Oh iya, Gus aku Ngono lho. takon. Eh, Wong samene kae wong ndi Gus Gus? ya wong daerah ndi-ndi nek. Oh. Karya baru ku nek main ya kaya ngene. Bukan orang sini tok. Lain daerah, lain desa, lain kecamatan Lain mesti kecamatan pasti rawuh rawuh, ya. mirsani. Lah sing ado. Sing ado ya umpamane ngono ya, rene ku ya numpak Oh, motor. numpak motor. Mobil. Heeh, kadang-kadang ono maneh. Ono sing numpak sepeda motor. Sepeda motor. Nek gak pate ado sepeda pancar. Sepeda pancar. Heeh. Nah, sing ijek ngene iki. Ya mlaku. Oh, dadi nek ijek mlaku. Ya mlaku. Apa sebabe nonton ludur kok mlaku? Ayo ngomong cocot. Lah, anane wong nonton lojo wong kene iku mlaku. Iya. Mergo duwe sikil. Anane mlaku mergo duwe Duwe sikil. sikil. Duwe sikil gak iso mlaku. Apa iku? Lah itu meja kursi. Ayo ngomong lambemu. Anane meja kursi kok ana sikile gak iso mlaku. Itu benda mati. Benda mati. Masih ana sikile ya gak iso mlaku. Gak iso mlaku. Iya. Lah benda mati yo motor ayo gak iso mlaku. Mobil itu benda mati. Benda mati gak iso mlaku. Ayo ngomong lambemu. Anane mobil ku benda mati iso mlaku. Mergo ana mesine. Ana mesine. Lah ana mesine gak iso mlaku. Apa iku? Mesin jahit. Tapi iya ya. Tapi nek dipancal mubeng. Dipancal Mubeng. mubeng. Dong aku nyacak mulai teko tanggapan bojoku tak pancal meteng e. Oh iku ngrami kok niku. Oh ngawur ae. Wah mesti ngebel genggek. Lambemu. Waalaikumsalam. Aduh. Nggih. Alah. Dari? Dari ndi ya? Oh iya. Oh iya. Oh besok. Oh iya, besok begengek. Menawar iki penting iki. Ya. Iya, Bu. Nggih. Nggih. Oh, benjang. Jam pinten, Bu? Oh, nggih. Jam 09.00 nggih. Kula teng kantor panjenengan. Nggih. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Waalaikumsalam. Siapa, Gus? Bu Kofifah. Bu Gubernur. Kok iki kabare gubernur ngebel dagelan iki.
Anak job kok oleh job apane kok oleh jepit pak urung terus. Gus. Apa ini? HP, getar. Getare piro? 350. HP jadul ae digawa. Ngenyek. Ngenyek. HP jadul. Lah seperti mana jadul ya? Apa? Seperti kan HP ini. Ayo piro aku iki. Lho, sing penting regane ta. Iya penting regane ta. Lho, piro nek Nemu kok. nemu pamer. Trimon bae teko sapa? Rame-rame, Gus. Iya. Itu bukan HP Android. Lho iki Android iki Lah apa kok geser iku? ngusapi bleduk kok. Kakek tak nomornya bleduk kok. Trimon bae penting. Iya. Untuk komunikasi kan nggak masalah. Ini, kok unyek ngono ya? Kabeh kok tutuli ae. Gue nek krasa lek metu dhewe. Ngono. Halo. Oh iya. Alah gampang. Gampang alah wong ngono lah apa sih moro ning omah aja ati bal-bel. Oh iya. Apa? Sayang. Wah, akeh wong kudu sayang. Ada delok wong aja. Muri-muri Yesus. Ya sayangan lho. Jaluk sayang. Oh iya. Tak sayang. Lah apa ya ketok? Lho, kon gak ketok ya wis. Lho ketok delok lho. Lho. Terus Apa? liwatan. Apa itu? Lho, wong wedok ayu watus. Lho, wow, ae kuning, Gus. Dhisik wong gak ono. Lho, wis mentas. Gak mas. Teko sapa? Teko Indaman. Tuti. Tuti? Iya. Tuti endi sih? Tuti arek kebowan iki lho, nek sing untune metu titik iki lho. Tuti. Oh, iya. Oh, melok-melok begek Halo. maneh teko. Ya, meneh. Mesti ganggu ae ana wong aku sik pentas. Ya meneh. Ganggu ae. Sapa, Gus? Makmu. Kan dia tak pateni kan lho. Apa? Emak lu ame mate sih. Entek 1000 nih apa bal-bal ndak dihapur kamu. Aku lali yo gak tau cerita konet yo. Iya.